Walaupun Panca Kusuma ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwan tuwa kunju. Niki sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten Syekh Kadarman sarta pakurmatan ingkang dika paringaken dumateng kula. Lulus saharja ngiring sambika langgen kula sowan mboten langkung salam taklim kula mawan tuwan tuwa katur. Inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Nyuwun pangapunten mboten kok nama kami tambuh nanging dasaripun dereng mangertos. Kalilan kula nila ganda jengandika menika sinten lan saking pundi? Nuwun sewu. Menawi kula matur waloka kinten-kinten andadosaken serik penggalih dika menapa mboten Sang Adipati Panca Kusuma? Dasaripun menapa kok sering? Karana kula menika trubusane mungsuh cikalane mengsah tumrapipun para pepundhen dika Pandhawa. Nate mireng naminipun Patih Sengkuni. Inggih, nate mangertos kondang kados pundi? Patih ingkang julik sugih akal ugil. Nah, dipun tepangaken kula menika anake lanang nami kula pun Kertiwindu. Oh. Raden Kertiwindu nggih saking Plasa Jenar. Nah, sakmenika kula gentos nyuwun prisa tangkep ndika dumateng kula mongko kula menika anak Patih Sengkuni kinten-kinten serik menapa sengit. Aduh. Nyuwun pangapunten Kisanak. Nadyan kados pundi kemawon kula mangertos dumateng kautaman lan kawicaksanan ingkang tegesipun lelampahan ingkang kawuri cekapa kinarya tepa palupi sak rampungipun perang Bratayuda sak saged-saged memengsan antawisipun trah Pandhawa lan Kurawa menika kedah dipun sigeg kedah dipun rampungaken wasana wontenipun namung ngagengaken raos katresnan. Nah, syukur bagi sewinten kados mekaten. Nuwun sewu. Sakmangke gentos kula nyuwun prisa malih. Sampun midhanget napa dereng bilih Ngastina badhe wonten wisudan ratu? Inggih, mangertos. Adi kula pun parikesit badhe sinengkakaken ing aluhur dados narendra wonten ing negari Wastina. Nuwun sewu. Mboten kok nama kula menika nglincipi carang apa-apa obak-obak banyu bening menika babar pisan mboten. Pancen para Pandhawa rumiyin menika piyayi ingkang luhur, piyayi ingkang sae kebak ing rek kawicaksanan ning kegawa umur ing sampun kathah lalu ingkang yuswa satemah kirang permati lan permana anggenipun netepaken kawicaksanan. Nuwun sewu. Parikesit menika lak tedhak turunipun Abimanyu. Abimanyu menika anak Janaka mongko Ratu Ngamarta rumuhun menika Sri Puntadewa. Lah, kedahipun menawi Prabu Puntadewa menika lengser ke Prabon ingkang nyuli menika putranipun Sang Pancawala. Gandeng Sang Pancawala sampun seda, kedahipun klerek dumateng putranipun Sang Pancawala nenggih paduka Sang Adipati Panca Kusuma. Lah, menika cetha lamun ta para Pandhawa menika mboten adil. Para Pandhawa menika mban cindhe mban siladan. Mboten perkawis dika ingkang milik dumateng derajat pangkat edan kaliyan wujudipun pakurmatan lho babar pisan mboten. Ning lereke ngadil kedahipun kados pundi kedah dipun kencengaken. Parikesit menika sanes trahipun Puntadewa tek arep bedhingkrang dadi ratu menika kados pundi? Nyat langning kalanggan agara pancamuncar Tinon lir kakonang kurem para tetan padang Kasor lan pacaring Purnameng gegono Dasaring mongso kadiko Nuwun sewu. Yektosipun leres ing dados pangandika jengandika
bilih babar pisan kula menika mboten milik dumateng kalenggahan mboten edan kalian jabatan ning dados tarunane bangsa menika menawi ngertos negaranipun semunipun ndeyer ing dados adilipun saged-saged kula badhe atur sumbang suruh njejekaken adil kula wau lajeng sakmangke keparipun kados pundi kula badhe matur dumateng Pepunden Pandhawa kula badhe unjuk rasa wonten negari Ngastina leng ngantos parikesit nekat dipun jemenengaken napa kula damel segara geni negari Ngastina ngaten mrih mangsuk nari mengkabu budine kang den bawani sepira to angele ngobong rasane panca kusuma yen antarane wong tuwa karo bocah enom wis ora rukun negara Ngastina mung kari ngenteni rubuhe ngari anggara kasih kumapaking wisudan ratu beneh kalian padatan menawi wisudan ratu adatipun sinubya subya rinengga wonten ing kraton Pendhapagung langing samangke sang parikesit nedya kawisuda wonten madyaning Tegal Kurusetra samubarang uga rampe kinarya wisudan wus romanti dasare kawis tinggal gelar para nayaka praja Narendra manca negari kang wis satata ngestreni tumapaking wisudan sang parikesit ingkang nedya kajumenengaken Narendra wonten ing Diwastina swasana rebidem permanem datang ana kang nyabawa kaperbawan sang parikesit ingkang mijil sarwi busana kanarendran cingak kang samya mulat marang wibawane sang pekik candrane nganti kaya Prabu Pandhu sugeng malih Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maswapati tuwin sedaya para pepunden kula Puntadewa nyuwun pangestu nedya misuda putu kula pun parikesit ing madyaning Tegal Kurusetra
Karana papan menika papan ingkang nyimpen sejarah ageng tumrap jiwa luhur lan sucining para kusuma bangsa ingkang lila legawa kurban jiwa raga kangge Prabu ing kautaman lan wisudan Ratu Ngastina kula gelar ing Kurusetra supados ratu ingkang dipun wisuda mangke enget dumateng sejarah menika. Nah, kejawi saking menika kula wantun netepaken parikesit dados ratu wonten ing Wastina menika kanthi adhedhasar sepisan sumpah kula tatkala Bratayuda kula kinepung gelar baris cakra byuha tetela Abimanyu ingkang milujengaken awit lelabetanipun Abimanyu ingkang ngurbanaken jiwa raga kangge srana kawilujengan kula satemah Abimanyu rinandhap gaman wasana gugur mangka kusuma yuda kanthi lelampan menika kula sumpah nenggih tedhak turun Abimanyu ingkang badhe ngregem kamulyan wonten ing Ngastina menawi Pandhawa unggul ing Bratayuda. Dene kang angka kalih parikesit menika panunggal darah Ngastina Mandura Twin Wirata. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Janaka, Yayi Janaka anak Rama Prabu Pandhu Ratu Ngastina. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Yayi Wara Sembadra, Sembadra putra Mandura. Parikesit putranipun Eyang Utari, mangka Eyang Utari menika putra putri ing Wirata. Angka 3 parikesit turunipun satriya ingkang sampun angregem Wahyu Ratu utawi Wahyu Kraton. Yayi Janaka angregem Makutha Rama, Abimanyu anggegem Wahyu Cakraning Rat lan Widayat. Angka 51 parikesit jumeneng Narendra sinengkuyung dening para sepuh Sentana kawula sakukuban Ngastina menika wewaton kula. Saklajengipun kula suwun kanthi sanget dhumateng Eyang Sri Bagindo Matswapati Wirata paring pangestu lan misuda dhumateng ingkang wayahipun parikesit Eyang. Dene utamaning nata Budi bawa laksana pahladalah puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kaya kejugrukan ukir sari kablabaran samudra madu dene anak-anakku lanang Seta Utara Vratsangka wis mati ana Bratayuda. Saiki aku entuk pepulih, aku entuk ganti. Aku duwe putu sing bisa ndak sawang ya kuwi kowe Lik Parikesit. Sak mangke nuwun sewu sedaya para lenggah. Kula Matswapati minangka talang atur saking putu-putu kula Pandhawa meratelaken bilih putra Abimanyu kaliyan Utari pun Parikesit nedya kula jumenengaken ratu ing madyaning Tegal Kurusetra papan sejarah perang Bratayuda. Tegesipun kautamaning ratu menika sampun dipun siram mawi getih Senopati, adeking ratu sampun dipun cagaki mawi balunge para prajurit. Kanthi mekaten kula Matswapati ngengeti nimbangi sarta mutusi Parikesit kula wisuda jumeneng ratu wonten ing Wastina kanthi ajejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ya Kresna Dipayana.
Sasampunipun kula netepaken parikesit dados ratu. Mesthi kemawon wonten pujangga lan boten wonten ingkang trep kapathah kejawi namung putu kula Mandura putu Prabu Baladewa. Ewa semanten patih njaba lan patih jero kula pendhetaken para putra-putra ingkang sampun gugur saderengipun Bratayuda. Patih jero Dwara, patih njaba Danurwinda, Senapati nenggih pun Sasi Kirana. Guru kula yen tanamutusa sangsri nuwun pangapunten para pundhen kula pun Danurwinda Cumantaka sowan tanpa piniji ngaturaken geger ngemapan wonten ing alun-alun Ngastina lenggih pun Pancakusuma ingkang bunga sura sesumbar manguh unjuk rasa mboten nrimakaken menawi parikesit kajumenengaken Narendra meneh ngantos parikesit dados ratu keraton Ngastina badhe dipun dadosaken awu. Aja kaya ngono ya putu. Dadi ratu ki aja tumindak agan tanpa paniti priksa. Kowe kudu sugih rasa kamanungsan, sugih katresnan lan sugih kawicaksanan. Yen ana apa-apa aja dirampungi dhewe, kowe duwe sentana praja semene akeh. Ayo, iki putune sapa sing blengi? Jayamrata gerbu tenang. Iki adipati ing Pancala Pancakusuma. Para pendhawa wis rapecus njejekake adilan bebener. Bocah wingi sore sing ora ana alur darah ratu parandene kok nekat dijumenengake Narendra. Mongko umure rung sepira. Aku Pancakusuma sing ora trima. Janji para pendhawa ora bisa njejekake bebener. Sakanane wong babati dina iki. Dharma putra nyangari kanan jaya Pancakusuma apik banget kang dadi pakartine. Kowe bocah nom sing kendel, bocah nom sing pinter. Mung emane pinter lan kendelmu ora kok lambari kanthi tata krama ingkang prayoga. Kowe tak kandhani tak dongeni ya mbahmu Pandhawa biyen janjane duwe hak kamukten negara Ngastina ning trima ngalah karo pepundhenmu Kurawa.
Mula direwangi mlebu ana ing Wanamarta mbabati alas toh Jiwaraga. Nadyan totoh Jiwaraga ning para Pandhawa biyen nglakoni kanthi lila legawa ikhlas lair tekan dadeg. Bayaran. Mula entek-entekane bareng tinuku sarana laku tetek-tentekun satemah katekan para Pandhawa antuk kamukten negara Ngamarta. Durung suwi anggene ngenyam kamukten lan kawibawan banjur merga serakahe para pundenmu Kurawa lantaran sesukan dadu mbahmu Pandhawa dadi wong buangan ning alas 13 taun dadi batur setahun ana ning Wirata. Tegese wong tuamu mbiyen wani mulya ya kudu nuku sarana rekasa. Kepingin antuk nugraha tataane ya nyawa. Ning kok tiba kosok balen karo kowe ngibarate tengok-tengok nemu kethuk. Ora yasa negara, ora yasa kamukten ngerti-ngerti mung kari lenggah dampar. Ning parandene kuwi isih ora trima. Mongko sing jenenge nom-noman sing apik yo aja sok nuntut karo negara ning kudu diwalik. Negara kuwi mbutuhake para nom-noman sing bisa njaga marang kangguanane praja. Ning nyatane kuwi ora gawe tentrem kepara malah gawe tintrim. Ora ndadekake kerta raharja ning malah gawe gendro. Aku mbahmu isin nyawang sora ing srengenge. Yen kowe pengin dadi ratu ana Ngastina tugelen guluku dhisik yange. Nyuwun bumi samudra pangaksami dening kang wayah kalimput. Kula klentu, kula salah eyang. Mula besok meneh yen ana apa-apa ki dipenggalih kanthi wening aja grusak-grusu ndak kesluru dalan kleru. Kula tumindak kados mekaten menika karena wonten ingkang icuk-icuk. Sapa sing racun rasane? Nenggih tedak turun patih Sengkuni naminipun Kertiwindu.